Ana sing traktor, ana sing tandur, ana sing ndaut, ana sing mopok galeng. Nggih, monggo Bu. Leres niki nggih Pak daleme. Nggih. Lho Pak, kula nuwun. Pit. Ora komando. Oh, niki Dek David. Oh, alim. Mbak. Jenengan berarti napane David niki? Bulike. Pit. Niki tak paringi sepatu. Kalih niki tas. Saged tinggi sekolah. Nggih. Coba sedeng apa ora sepatune? Oh, digesono. Bismillah. Alhamdulillah. Coba ngadep Wit. Sepatune, tasnya dilebokno. Canglong Wit. Wah. Seneng Wit. Kelas berapa? Titipan bisa ngone Mbah Wo Karang Pandan. Oh, Titipane sing Mbah Wo Karang Pandan. Nggih. titipan sangu Mbah Wo Karang Pandan. Sekolah sing pinter lho nggih. Kelas pinter niki? Kelas 4 nggih. Berarti Ibu David niki gak ono Kelas 2 Pak. ditinggal mati ibu kelas 2 SD. Nggih. Oh, nanti saiki Pak gung rabi neh. Iya, Reng. Niki nguli ta teng pundi Pak wau? Dia nyuri teng lapangan. Oh, nguli batu nggih. Sekolah sing pinter lho nggih. Berarti jangan derek momong nggih. Bulike. Nggih. Ya alhamdulillah kita bisa berbagi. Ada tas, ada sepatu dari hamba Allah. Ya ngoten nggih. Allah. Terima kasih. Pamit dulu. Nggih, pinter nggih. Matur suwun Pak. Nggih. Suwun Pak. Semangat lho sekolah lho nggih. Harus semangat meraih cita-cita.